Supir iki lha apa? Supir iki nyapo telepon gila. Halo, piye, Pri? Halo bos, lapor barangnya tak bongkar. Oh alah, semua bongkar emang. Wis bos. Wis, bongkar pirang ton? 4 ton. 4 ton. Walah ya apik, Mas toran ndak piro? 5 M bos. 5 miliar. Iya bos. Ya apik nek ngono. Apik. Aja lali ya Lamborghini nomor dipanasi sik ya. Iya. Ya engko karo anu kretone sing kono gerbonge di sisik tipis-tipis. Iya. Karo kono hotel sing kono. Kok petene tamu ke Australia soalnya. Iya su. Aku iki suntuk ya ape minggat engko. Iya iya. Ya, aja lali tepo omahe ya engko. Iya. Dinosaurusnya diwehi mangan engko aja lali. Iya iya. Ya wis ngonae ya. Ya suwun-suwun. Iya. Malah super iki jan eneng-eneng iki emosine wong gerang ae iki. Iki weekend nek teke Senin dia wong libur iki. Wis tak cek lokasi sik we. Wih. Apik nggone iki. Ning dolan Kampung Samin wih. Wis tak munturone anu iki. Mumpung suwung iki. Yuh, panasin donya iki. Kira nang duit-duit tak ngene iki pasan ngono cah. Wong ora wong sugih iki piye? Matane aku rego katok malah ngene tok udo iki. Sodel swalom nah. Untung aku mlebu rono pra isin aku ngono cak ayu-ayu. Salin cek nek aku lah. Lah enak ganteng wis ya. Mosok bos pacane kere ngono. Halo bos, bosku. Iya. Kesapa model apa jane rupane ora memper jadi blas sih. Halo bos. Bocah kok kadal mesruk dadi satpam iki. Kamu nih bos. Kowe kok ngerteni aku pawanku wong sugih le ya. Kerja sangu pira? 1 miliar apa 2 triliun? Heh? Dasar kira hore. Hah? Nyai kok 1000. Aduh. Pelayan. Wah, ada pelanggan cakep. Wah, jebule pelayan yang dolan Kampung Samin ayu-ayu ya. Wah, sudah dilangganan tetap begini iki. Selamat siang Mas, selamat datang di restoran Kampung Samin. Ada yang bisa saya bantu? Iki menu nih. Di sini yang paling best seller apa, Mbak? Baik Pak, saya jelaskan ya. Di sini itu menu paling best seller itu ada meltik stick Pak. Terus ada tongseng kronyos, ada stik ori juga. Di sini ada menu vegannya, Mbak? Ada Pak, ada sayur asem, ada cah kangkung juga, ada sayur bayam juga, dan ada lain-lain Pak pokoknya. Lah, aku Mbak, jangan asam cici karo es teh, nggak pakai lama. Baik Pak, saya siapkan pesanannya ya. Tunggu sebentar ya. Mata nih gue. Dijelaskan redek ket mau. Pesennya terima jangan asem karo es teh. Dasar wong mumet, kok geting aku. Alhamdulillah yo, resto dolan Kampung Samin, wong wis padha ngerti, muga-muga rame, akeh pengunjunge yo. Iya ya Bu, iya alhamdulillah ya Allah restoran saiki wis rame. Aku melok seneng Bu, ya Allah kene apa-apa ya aku yo mbok ciprati. Ngene iki aku nek restoran ngene iki aku yo melok bangga wong owner yo koncoku. Iya, yo alhamdulillah mangkane. Aku ndonga aku yo ngono, nek rezekiku lancar iki yo. Iya ya Bu, ya saiki ya Allah restoran mek ramene ngene ya Bu ya. Uang do panasen masamu gak piye? Mangkane aku pengen nggo kepas kok ngene iki. Yen opo? Yen numuk wong. Sik iki sakjane iki pasak yo mati. Lah mbok kok mbok gowo ning dinding iki kek ngadep wong. Ora kober aku ngetes, tes be. Cang. Ngopo? Teng lu Cang. Ayo, kono sih. Anak rumah makan apa ini? Berapa nih musuh tisu? Lah ayo tuh. Berapa? Ayo. Surah. Oh, ayo. Patono ki lho. Gone apike kok ngene kok. Ora apa-apa. Iki dienggo wong sugih-sugih ora kaya wong awake dhewe kaya ngene iki. Ora apa-apa. Ayo. Ayo gebar go ginjelmu apa piye? Ora apa-apa. Ayo. Surah. Apa iku rame-rame? Ayo. Woi, andek. Ayo.
Ana apa iki rame-rame? Iki lho Pak, iki arep mangan ning nggon kene iki lah, kene iki wong kere. Kowe ku wong ndi? Rene ora nggo duwe kere kabeh. Iki lho Pak, Hasan gendho geret-geret kula niki lho. Kapan kerja lang-lang nopo geger karo wong. Lah niki madang teng mriki harusnya wong duwe ta kula ora ndek napa-napa ngedol jele Hasan mriki. Kowe ku piye? Rene ora nggo duwe malah. Sini wong. Kok saya tak pertimbangan tak nyelokno kancaku. Madang ning kene iki khusus tinggo wong sugih-sugih su. Kena aku madang ning kene para ngedol ginjelmu apa piye ya? Ora apa-apa ayo. Wis mung sithik su. Ora apa-apa sih. Ayo gaslak iki apa wae. Yen gerwe tangan angkringan tak bayar iki cukup. Bon. Apa? Telo-telo. Iku enak wong. Iya ora aku ana wong kenapa? Ya ora ngewangi aku kenapa kowe? Lho, bocah sampean ngomong kowe. Yo lah juta kan mergane kene gak bocah aku jenenge. Aku melok bos, ora melok kowe. Lah bos ndi bose? Bocah ngono. Gini iki kenapa? Lah iku emang enak wong gembel apa mangan rene ora nggablek duwe kepiye? Nanti dadi sapa ora bos. Blas aku kebun mah melok turun tangan batal aku melok. Ah, melaut. Ayo. Oh, kelo wonge kelo. Didi, oh iku. Se. Mas, ana apa iki mau rame-rame mau? Iki lho Mas Hasan gento lho Mas. Yo. Belum aku arep ajeng mriko golek angkringan, malah digeret-geret ngom. Jane iki luwe Mas. Heeh. Tapi cak madang ning kok ngene iki yo gak cukup ah. Loh, gak apa-apa Mas. Dolan kampung sampean iki menune murah-murah. Yo. Jadi nek arep madang ini monggo silakan. Itu. Jebule ning kampung sampean madange musrah bolo. Mas dang gede ning kene bolo Yo, gaske yo. Kepane kaya anu warteg iki. Warna matakmu kuwi. Bener yo. Arep aneh kok ngene iki. Ini sabar. Modele apa ya? Ayo madang gede. Ayo. Bolo. Kowe ku piye malah mbok kan mlebu nganggur iku piye? Iku satu gede kok. Wong nang kene bebas mangan yo. Regane murah, gone penak. Boleh yang makan di sini boleh sama siapa aja, semua kalangan. Kudune kan laporan satpam. Lho kok satpam ora gradit blas ngono ora mudengan. Alah, wah. Mbak, pesan Mbak. Halo Pak. Oke. Selamat Berarti siang. makan Mbak biasa. Oh iya, baik silakan Pak. Oke, terima kasih. Tapi kayaknya aneh Mbak, pesan biasanya Mbak ya. Sing Pesannya paling apa ya, Pak? recommended lah buat sini ya. Oh iya, meltik ya Pak. Sausnya pakai apa? Minumnya sing spesial ya. Oke. Dari kayak kemarin ada yang baru ya, apa itu? Oh es cendol. Oh iya. Saya penasaran tuh ya. Coba Sausnya apa Pak? sausnya yang terpopuler aja lah, biar keren Mushroom semua. ya Pak, jamur ya. Iya. Baik, ditunggu Jangan lama-lama ya. Oh iya baik. Pacaran rame meruwong, pesennya terbaik tak ngono kuwi. Gaya nek kementus men sajane. Oh, apa itu Pak? Kayaknya dulu gak tau ngerti nek wong sugih. Mbok lah jelas. Parek ya, Cuk. Gaji kok murah, enak ya toh Gue mau dicolok gelem. Kayak anak-anak tak kira iki yo jeneng nggon kaya ngene, nggon apik kok matane. Tak kira yo larang kok jebule. Larang biasa. Jebule murah gurih. Bajuk ngerti yo mampir semampir no rene ya. Ya toh. Sesuk baleni meneh. Ya toh Bolo. Lekan iki, Cang. Nek wedang udah aja. Aji kok kowe mau BS terus lonteng malah anu ya. Air mineral Gava Bolo. Luar biasa ya. Cetik ya rasakno su. Wah, mat biasa. Nat. Kayak apa, Cuk? Mat-matamu iki model potongan kaya peli jaran ngono asu. Timbang kowe mau dicarane megas asu. Ya kan kuwi tak kira ya larang kok ndase jebule ya musrah gusri ya ndase. Nek larang kebek kan lho Bandungan kan lho. Larang. Matamu iki anaan ra itu, Cuk. Iki anaan. Yen kaya aku ngene iki enggak pas, Pak. Wong kaya anaan kok ngene iki peli jek sak
idepmu no pelimu kuwi arep kentuin ndase kuwi. Bener debet iso nempel cangcang. Ora kaya kowe. Glisar-glisir ning omah. Model sik kencur ngono. Kencur ndasmu. Modelan ngopli kethek ngono arep kawin. Wop, bajingan tak kecek jasmu kowe kok malahan. Wah, panggone apik tenan iki. Wah, lumayan entuk duit akeh iki. Hei, pengamen jalanan. Hei, ana apa iki? Ngamen ning kene iki wis ana hiburane dhewe. Ya usah seneng kok mosok golek rezeki gak oleh. Ya ora masalah ngono. Lah iki wis ana nggo panggung, nggo apa iku wis ana kabeh. Ngono. Ya wes nek gak entuk ngamen, aku tak nuntut nguyo sik. Ya ndarana wis. Oke, siap, Bos. Oh, alah pengamen dat malah sini wong ae. Yo, wong ayu ning ngene jane jadi pacar pura, Mbak. Urung ya, Mas. Wah, jan cocok tenan iki. Piye karo aku gelem ora? Kowe ndek apa, Mas? Loh, aku wis bareng dengan duwe lho. Kapal pesiar duwe loro. Rambut sini duwe telu. Aku ning di gedungan telung tingkat lho. Saestu iku, Mas. Oh, malah ngece aku nih wong ngene iki yo bos ya rumah kamu. Tapi yo gelem nek ngono iku, Mas. Gelem tak sangoni 2 miliar ora? Gelem. Aku tak sangoni benang elak akhir gelem ora aku wis. Iya, aku gelem wis, aku gelem tenan iki aku. Aku butuh jengking tok ngene ya. Pokoke gelem saiki ayo cepetan, Mas. Iya. Jangan sik. Nah, nek kene sik wis jagongi aku sik ya. Kok ana menungso model ngono iku. Iku tenan apa ora? Ngekek isang 2 miliar. Pas aku lek wong sugih gak tau ngerti rupane. Tenan apa ora? Cang. Apa? Nek bakal menduk-menduk. Ya masuk ya. Masuk ya. Oh, tak godhon. Musik. Kayak perkara tak kecek jasmu lho kowe. Santan. Go. Assalamualaikum, Pak Messi. Ngopo? Kenapa kowe? Mohon maaf, Pak. Saya ini mau cari rezeki. Oh alah, ya oke. Ya wis rene. Ayo, Mas. Ayo. Kuwi wae sapa deng? Lah ngopo to? Pagrang paham di pakmu. Hah? Pakku ning omah. Ayo. Udah ngawur iki anake sapa bocah apa digal kowe iki? Lah iki Biasane. ngono kaji iki. Kowe nek metu di Iki calon bojoku lho piye? Wagra-gra lho. Kok malah ngawur? Aku lho demek kowe malah demek. Ora, kowe iki nyanyi jane suaramu gak enak. Tapi yo jeneng wong golek rezeki yo beda-beda ya ta, Bolo. Ya. Tapi kowe iki nyanyimu sing iso nyanyi liyane koyo kuwi mau apa meneh? Ana meneh. Apa? Dasar kau racun, baru kenal udah ngajak tidur. Ngomong gak sopan santun, kau anggap aku ayam kampung. Luar biasa. Kau rayu diriku, kau koda diriku, kau colek diriku. Oke. Ya lumayan ya. Ya. Neng lumayan elek. Cino, wis rene api-apiin kowe iki jane ya. Jenengmu sapa? Adi. Aja Adi ra patut. Apa? Modelmu kok glepung selindri. Glepung selindri apa meneh Kok iku? aku ora mudeng. Kok lagi raimu kok glepung. Dilogore glepung apa? Ora ya. Kowe pengen mudeng. Aku ki wong Solo ado-ado saka Solo rene ning kampung Samena. Ah. Madang apa jenenge murah enak ya kan. Ah, Yen basa Solo ning Madang ya apa ora mudeng aku. orang ngerti. Ora mudeng lah. Pamane ki aku kan jenengku Pak Cong. Ah, Pak Cong teko teng aku teko tes. ah. Pak Cong. Dah gedel slum. Lah kuwi kan Pak Cong udah makan belum ngono ya ta. Coba kowe cara. Sampun gede lho. Belum. Ya, buat aku dah piye? Pak Cong. Pak Cong, Oh. wis gede lho. Apa iki? Kowe pamaning Solo tenan. Kowe ngomong Ah. ngono kuwi. Tenan dikekrek cangkemmu. Waduh, gedel matamu. Asu menung saya. Ya ora apa-apa. Ya jenenge golek rezeki kuwi ning ngendi wae iso ya ta Bolo. Tapi tak omongi ya yen iso ya aja ngono kuwi. Yen nek gawean tukang batu ayo ya batu. Yen gawean parkir ayo parkir ngene iki ya dipandang elek karo wong-wong ya Bolo ya. Ya, ya. Yen iso ya
Wes pokoknya yang iso aja ngene lah ya. Ya. Oke? Ya. Oke, siap. Pengamen iki mau nendi takon delo malah suwi. Loh, malah nang kene. Mas Satpam, Kowe nang kene lha apa? aku ketemu kancaku ki lho. Ketemu kanca-kanca patakmu ketemu lagi ning kene ngomong kanca-kanca patakmu kanca. Ora kanca, Pak. Kowe aja ngaku-ngaku. Kowe mau tak goleki takon diluk malah nang kene ku lha apa? Pak, sabar. Tinggal saya tak jelaske. Pak Satpam, Nggih, wis madang rung. durung, Dereng. dereng. Ajar ono sing tak ajari basa krama alus sing Solo madang mau ndang. Nah, Pak Satpam. Ya gedelun. Jaget ilmu ku apa? Ya gedelun. Jaget ilmu ku saru. Bocah ndablek. Goblok. Saru jarene. Ora, keteli batok kok saru patake iki Satpam. Ya gedelum siku badok. Oh. Alah. Karo apa artine? Apa? Roh kowe artine? Roh apa? Apa? Badok. Goblok. Ayo Jadi lho kene bar madang malu Ayo, mulai. calur iki. Ayo. Kabeh apa kabeh malah menjadi bocah ngaleo ngono ngaleo. Kok malah tom-tomi wong ae. Ayo menang, Mbak. Ayo patak wis ngaleo kowe ngaleo rono. Wah nek kene awale Mana iki tole? adem. Hei, ora kaya ngono kuwi lho. Matamu ki sapa? Ngapunten pancen iki. Bocah anakmu iki. Nggih tapi ngapunten iki pancen liar iki lho. Bocah liar bajingan. Ngapunten. Wis ora iso. Makane ora liar ngono dadi wong. Kowe bocah anake sapa? Pak apa didik ini iki kowe? Mas, kula jane nggih mboten pengen duwe anak ngenten iki. Lah kating pripun sing kuwasa maringi ngenten iki. Kula nggih kula tampi apa eneke. Sing penting kula diparingi amanah ngenten iki nggih kula lakoni pripun langkahe bocah niki nggih to. Mugi-mugi bocah niki dados tiyang sae, tiyang berguna insyaallah. Walaupun ada kekurangan insyaallah masih ada kelebihan, Mas. Nggih, Mas. Ngapunten saestu sing paling ageng saageng-agenge Mas nggih. Matur suwun Mas nggih. Ngapunten. Ra iso ngene kowe. Maksudmu piye ngono ki mau Kula pun njaluk ngapunten lho Iki Mas. wong kere ure ora mayak ngene kene iki. Kok kowe ora ngerti aku sapa kowe? Mas, sampean kula iki pun nyuwun ngapunten kendek wau keh banget lho Mas kali sampean. Apa kowe ora trimo Lah apa kowe ora trimo? Iki lho apa? Sabar. Aku yo kere. Ya apa? Apa namanya itu loh? Iya. Kok cah sampai Doni ini loh, Doni Maisa. Halo? Pedon? Halo, Bos, ndang rene. Loh, gini? Iki ndek enak wong tukaran iki. Orangnya apa sih? Ndang rene ndek gege tak tunggu. Oke. Kene iki wong kere nek Jane iki ono apa lah? Resto iki cinta damai kok iso. Sabu Iki ono apa? Ya, sik, bose kok tau, bose. Ono apa? Jane ono Sik, apa? menasik. Oh, Pak Heri. Bu, sehat Bu, kabar Bu? Waduh, Mbak Winda. Sehat, piye? Pripun iki? Iku lho, Bu. Kula nu agek mam to mriki. Oh, nggih. Kok malah do bingung, do geger jenenge Bang Mbak iku lho. Karyawanmu jadi demek apa mau, Mbak? Bokonge, Pak. Lho, pokoke demek iku malah, Mbak. Lah jenenge iki pacare iki. Ngono lho. Piye Mas, monggo jelas dhewe. Ora anake bajingan kok. Hmm. Kok anak madang loro demek bokok. tapi aku karo jaluk ngapura. Ini, sik. Iki. Nah, piye, Mbak? jadi Monggo salah niki. Paham. Piye? Iso damai apa ora? Ayo. Lah aku yo tetep ra iso nek ngene iki carane. Loh, iki resto lho. Gak iso Aku dino ora ngene. urus tak tuku lho iso resto iki. Oh. Ngene. Kenyataane iki iso damai apa ora? Nek ora iso damai, tak telepono polisi.
Ayo. Ayo, syukur Mas, kene rame lho. Raimu rai. Kene urusan Mas, Mas. Raimu rai bab. Iku anggere urusan polisi malah rame. Wes aku bodohan kok ini iki. Kok siap jenengan ning kantor polisi dipanggil nek jenengan konan salah diperiksa di penjara piye? Nek gelem ngabuk sikilku sakit gelem tak saurani sambung. Raimu Ora kena. Iki resto lho, iki resto. Iki resto lho. Resto lho. Mas, iki Citra tak. damai. Padha menungsane ngabuk sikilmu. Lah raimu lho kok kewan. Raimu lho sak rai. Cakep tok koyo. Mas, piye? Yang beruntung piye wis? Iki tak kae misalkan lho. Bu Owner wis ngomongi lho ya. Iku nek dilaporno berarti ribut. Iku mau termasuk kamu juga kena masalah lho. Iku mau kena pelecehan lho, Mbak ya. Ora kena lho, iku pegawai kene iki sopan santun kabeh. Piye iki tak tekani wis. Wis aku ora urus. Bodo amat aku ora urus. Kali kok kabeh. Bajingan. Kalau yen kula nggih nyuwun ngapunten Pak kula kalau ken damai nggih damai mboten napa-napa. Iya, masa ya rasa diperpanjang ya. Iku nek kena polisi masalah, mau masalah ngomonglah rame. Yo. Nggih, Pak. Oke ya. Ya wis Bu, kaya wis damai. Nggih, ngapunten nggih Pak. Nek Yes, menawi rapopo. enten salah lupute teng resto dolan Kampung Samin, mohon dimaafkan. Oke, mau jane ya wis ora masalah Bu, do geget mau apa takote ya do kok ndi ngono. Yo. Ya wis ah Bu, dilanjut. Aku tak madang dulu ya. Siap. Terusan Bu. Siap. Sekitar. Siti lho. Rani rempet belas culik mau. Ya ampun. Kere. Kere. Aduh. Ayolah yo. Wis entek sawah rong kedok kok cara entuk belas iki piye to yo. Wah, ngeri juga wong do seneng tukaran lah apa ya. Alah sis. Aduh bos, bos orang enak-enak wong lagi makani naga. Halo piye bos? Halo Kak Kotek. Tolong aku jemput ya ning dolan Kampung Samin ning resto ya. Loh, aku harap ngurusi mobil sing di rental rong balik-balik iki lho bos. Wis gampang. Jemput saya. Oh tak bantu ngurusi ya. Oke. Oke. Thank you. Iki mobil bos sing disewa sing ora balik-balik iki. Kok iso kene iki piye cah? Wah, berarti bajingane ning kene iki. Wah iya. Bener iki. Wah iya tenan iki. Bane ireng. Yo bener. Bajingan. Mateng aku. Wih, lapone kene kowe? Anu aku emang ning gur madang ketok Lah, mobilnya piye seminggu rambut belane karepmu piye? Wis saya tenang aja seru-seru dibanter-banter ndak ndung kowe. Lah aku sing diulang bosku kok. Wis tak tenang kok bos tak wane duwe aku terang. Lah terus piye? Masalahnya piye? Kudu bayar kowe. Aja brok-brok wis tenang kene apa wis menang ae. Kenapa Tek? Iki lho bos, nggo mobil awake dhewe 2 minggu ora bayar. Ngomong nelpon aku, ngomong nek mobil gak balik-balik sing dirental. Lah iki segawa bos. Oh, piye? Kowe nek kita delok mau nonton video-video miliar-miliatan kok Tek. Ora mungkin to Tek sing ngene wae iki Tek. Tai asu bos, bodon. Jebule bajingan iki. Aja seru-seru ndak ndung akeh kowe Lho wis ra urus awake dhewe iki ra urus. Mobil mana Tek ngono mau? Iya iku ning ngarep bos. Oh, lah iki bener. Wis tak naik. Satpam. Tolong iki. Iki tolong digawa, dirangket laporan polisi. Bawa mobil perang-perang minggu gak dibayar ekster iki wong. Bener bos. leres dua aku. Aja ngono lho, ya. Go nang kantor ae. Mboten aku. Kesuwen. Ora aku. Gimana ada kenasnya seru kan? Ya seru lah masa ora seru ya. Aja lali di like, comment, share and subscribe ya. Ya tak gerocok ya cangkemmu.